yen sepi aku kelingan kubur kae papan pasarean ing kono akeh pendeman akeh kijeng cungkoplan maesan Mbak Puji jenenge Alam Baria ono bunga uga ono susah sing akeh amal baguse sare nikmat disumangga ake ayo ciyo kubur iku ake sikso kanggo nyikso wong kang podo dosa kubur papan istirahat wiwit adem tumeka akhirat leng eleng sajroning ati kabeh makhluk besok bakal mati kono kae dhisik kene keri margo keri waya antri rada lali rasa tresno monggo lan sami beksa kula aturi nyaket mriki. Gelem ngentekke tak kon medun. Ling eling sajroning ati. Kabeh makhluk kuwi bakal mati. Kono disekene dari. Marco keri wae
Surabayan. Matur nuwun semangga. Nggih, kenging panuwun tumuli katur monggo Pak Kamdi.